Jihan, kowe ngapa? Dukung iki Imah Mahmud. Iki jare nek dukung iki engko sembakone murah yu. Nah, bener kuwi yu. Bener. Mila iki wae sembako bener. Paling penting kok. Iya. Mosok gur sembako tok. Lah programe piye? Halo, Lek Was. Iki lho aku weruh mobil kampanye kok ugal-ugalan tulung dibeke ya. Oh, iya mobil putih kuwi yo. Yo tak cegate kene yo. Terun. Ayo. Lha iki lho ono sing nyekat ning ngarep. Pak supir ki mah maskere ning moto. Panopo iki Pak, Pak? Peteng Pak. Lampune duripke. Iya, sik. Nah, iki ibu-ibu rombongan arep do ning endi iki? Sopo to iki sopo? Iki ngapa ta, Pak? Iki aku Kang Bawas. Lho ibu-ibu ajeng teng pundi niki? Iki lho kampanye iki Pak. Kampanye kok ora mematuhi protokol kesehatan. Ayo padha midun sik kene, midun. Tidak mudun, Pak. Pak, iki enten, Bu. Wah, sejo. Kang Bawas iki ngopo to kok ibu-ibu kok nggawa masker ki? Lho, ibu-ibu iki kepiye abis bapak-bapak iki? Kampanye iki oleh tapi yo mematuhi protokol kesehatan ngono lho. Saiki jaga jarak sik iki. Pancang kanan Anten apa nih Pak? Pancangan ben jaga jarak. Jadi kita itu namanya oleh-oleh wae aku ya orang larang sing penting mematuhi peraturan, mematuhi protokol kesehatan di antaranya cuci tangan dulu. Terus jaga jarak. Lalu memakai masker dan kampanye di dalam mobil itu tidak tetap harus menjaga physical distancing. Hand sanitizer. Wes Pak Sopir mlebu sik, Sopir. Kebelet kosongi. Saiki Pak. Iya Pak. Iki kertasé wene kancane. Wes. Action. Mari sukseskan Pilkada 2020 dengan tetap menjaga protokol kesehatan. Lakukan 3M. 1. Mencuci tangan. 2. Memakai masker. Dan 3. Menjaga jarak. Bersama rakyat awasi pemilu. Bersama Bawaslu tegakkan keadilan pemilu.